gemblong kabeh iki ndek remak, Dek. Kula meneh merdeka dijawab sing banter sing gong, tak ketak ya, monggo kula muni merdeka tangan diangkat sing banter, oke. Kak gelem jawab merdeka tangan kak diangkat dhuwur berarti kalah mampu. Ayo monggo, Pak, senenge ya monggo. Merdeka. Lho tanganmu ki angkat. Diangkat, Bu, Pak. Sampean ngelingono, para pejuang biyen niku merebut kemerdekaan niku ora gampang. Ora gampang. Ngangkat tangan kalau senjata mau terima tombak bambu runcing lan keris mawon. Saniki ada wis rasane urip mulya, rasane urip penak. Cuma kon ngangkat tangan meke kemerdekaan mawon ora melu berjuang lawan londo Jepang napa abote. Ayo. Nah, darapan jenengan ngaku tresno Indonesia tak yuk monggo tangane diangkat sing dhuwur nggih, Bu. Nggih, Bu. Nggih, Pak. Yo, Pak Polisi, Pak Tani tangane nggih diangkat, nggih. Lah jenengan kan ya pejuang Indonesia. Ya, monggo. Merdeka! Merdeka! Lho, bapake padha kalae mambu napa niki? Nggih, Bu. Matur suwun, matur suwun. Ayo, mangga gentian kurang ge, ende bau semuni cahenom, muni merdeka jenengan angkate ge semangat, niki jajal nek sing ngomong wong tua kados kula, niki mengke jenengan ge semangat boten ya mangga, tangane ge diangkat noten ge bu, ge pagi. Pak, Pak, diangkat ye, ya mangga merdeka, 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 matur suwun sedaya mawon. Derek tetep pangan nami kula niki Mbah Bejo. Kula niki napa? Mriki genten jenenge Bejo genten. Nggih nuwun sewu balaku Bejo nggih. Kula niki veteran Bu Pak. Kula niki veteran. Dados yen niku kula ya melu berjuang kare paloh kalih para pahlawan. Para kiai alim ulama niku nggih melu berjuang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jeneng niku pancen Kitaryo Japa, nggih. Jeneng niku iso dadi donga Kitaryo Japa. Jeneng ora dikalih kalih wong tuwa dijenenge Bejo. Alhamdulillah, kula nggih Bejo tenan. Iso saged asih rasane urip merdeka ngantos sakmenika kula syukuri alhamdulillah alhamdulillah caniki kula tasih saged tapa kalih merhatane merdikane jaman sakniki niku kados ten apa kados pripun demben Agustusan padha seneng-seneng lan gembira ya ora apa-apa ning kadang eleke seneng-seneng gembirane kemerdekaan niku diisi karo barang-barang sing ora genah kanggo kemaksiatan contoh Agustusan ngundang dangdutan. Jane nggih mboten masalah wong kula niki nggih remen dangdutan. Ning gak remene kula niku umpama nek penyanyi klambine sing mengundang sahwat wonten nika. Nek gak ngono sing delok niku padha jogetan, padha jingkrak-jingkraan, tangane nggawa arak oplosan. Bareng senggolan akhirnya dadi tukaran niku mawon sing garai miris ning ati kula niku nggih niku Indonesia wis merdeka namung
barane ning sanyata akhlake budayane tasih dijajah kalih budaya barat astagfirullahaladzim ya Allah kok kados ngene iki ya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa kowe nduk Cahayu? Derek tepangan, Mbah. Nami kula niki Syahrini. Syahrini. Nggih. Ana apa, Nduk? Mboten apa-apa kula nggih namung lewat mawon, Mbah. Nggih namung nyapa mawon. Ana ya, Nduk. Iya, iya, iya. Nek bocah ayu bengi-bengi arep luyuran nang ndi? Anu, Mbah, kula niki diundang dados penyanyi dangdutan. Kowe penyanyi dangdut? Nggih. Dadi iso nyanyi? Nggih. Loh, lah kok tapi pakaianmu kaya ngene to, Nduk? Kenapa, Mbah, pakaian kula? Lah yo ngene iki ngumbar aurat ngene iki lho, Nduk. Loh, Mbah, jaman sakniki niku sampun modern. Sing ngetren niku pakaian nggih modele ngeten iki, Mbah. Ngetren ki apa? Ngetren iku sing nembe jaman ngeten lho, sing nembe napa trendy di jaman sekarang ini nggih ngeten iki. Dadi klambi niku modele nggih ngeten iki sekwilda sekitar wilayah dada, gersang, gegere merangsang, letok, keleke ketok, roke model bupati. Rok bupati ki apa? Buka paha tinggi-tinggi. Nggih termasuk seneng banget tren, Mbah, katok model SMS. Apa neh kok katok SMS? Apa aku endo? Katok SMS niku sing jane dinggih prawan-prawan ya, cah nom-nom ngeten iku lho, Mbah. Lah iya apa kuwi? Nggih katok SMS niku katok silet nuntup siti niku lho, Mbah. Katok silet nuntup siti iki. Ada apa kuwi kok silete nuntup kuwi? Nggih niku lho Mbah, jaman sakniki niku lak camom-nom niku serengane gawe klambi. Klambine ngapret metetet nganti kaya lepet. Katoke ya ngapret bareng lungguh katoke mlotrok silete ketok. Ora peduli silete ireng utawa putih dipamer-pamerno ben didelok sing delok nganti muka-muka, Mbah. Nembe jaman modern ngeten iki klambi gaul, Mbah, gaul. Gaul nggih. Ya wes ora apa-apa. Tapi gaul ta, gaul ora ta. Ning meliku sitok ya, Nduk. Napa, Mbah? Oke, klambi gaul. Ning kok engko enek tiba apese. Kowe muni gaul-gaul. Sak wayah-wayah kowe digauli karo wong lanang nganti meteng mronges, ja bingung kowe ya, Nduk. Kita welingi wae kowe ya. Nggih, Mbah. Lah ya. Ngene lho, Nduk. Pripun, Mbah? Tak kandhani. Sedekah kuwi oleh. Maksudnya pripun to, Mbah? Sedekah kuwi oleh. Tapi aja sedekah aurat ya, Nduk. Wong lanang model kaya apa wae, termasuk kaya aku sing wis tuwa engkek arep matek ngene iki lho. Ngerti wong wedok pakaiane model kaya kowe ngene iki ya sik terangsang. Wicenenge wong lanang normal lho Pak, normal ngono lho Nduk. Makane dijogo awake ya. Saiki iki grandong-grandong ki wis sak pirang-pirang. Ya, ditutup. Nek dasare jaremu kowe penyanyi lho, penyanyi dangdut saiki ki lho jilbaban akeh, Nduk. Akeh ngono lho, Nduk, Syahrini. Nggih, Mbah, nggih. Kowe iki tenan penyanyi apa ora? Iso nyanyi tenan apa ora? Gak percaya aku jajal yo nyanyi, ra percaya nek ra mbok buktekne dhewe. Loh, mboten percados. Ora percaya jajal buktekno. Penyanyi dangdut jajal nyanyi dangdut. Bisa nih, sidik apa ngono ndang? Nggih.
Pemanasan dah ya ya ya. Ndak cece kaya apa? Hari ini saya umumkan masuk masuk pada bulan pada bintang dapatkah ku miliki seorang kekasih. Napa bu terusane? Wah, ki mantan penyanyi kumpul kabeh ki saja ini. Dunia akhirat. Pripun, Mbak? Oh iya ya, Pi. Kowe golek pacar dunia akhirat karo aku gelem, Mbak. Mboten, Mbak, mboten pun matur suwun. Oh, kelem mlinti menton, Dok. Bareng saiki dadi penyanyi. Diwah-weh-weh kono kene. Jenenge ya diubah. Alah aku roh. Jeneng pas nak dudu sarine ya apa ora? Alah ngaku-ngaku ae. Aku jenengmu sapa asline ya? Wis sadurunge tak bocorne malah disen-isen ae. Sapa ngaku jenengmu? Lho, kok ngertos Mbah jeneng kula mboten? Ya ora. Aku ki ya penyukan dangdut dadi penyanyi ki ya ora. Aku ki ngerti jenengmu asline dudu sarine ya apa ora? Dijon sapa jenengmu? Nggih, Mbak. Jeneng kula niku asline anu Sarinem. Ya ta, Sarinem roh aku ki desa weke. Loh, ngene lho, Nduk. Aja krana jeneng desa terus kowe ki isin, ngerti? Pijane jeneng Sarine ki entuk kandhi. Nggih kan kula niki direktur dados penyanyi. Kula niku kathah sing nyenengi. Kula napa fan kula niku kathah ning jare dilolokne jeneng kula niku desa Katrok. Kula isin. Ale kanca-kanca kula niku akhire jenenge digenti Sarini. Sarini niku nggih mboten namung tiru-tiru tho, Mbah, ngenten artine. Ana artine, artine apa, Dok, Sarini? Sarini niku tegese sawat rina wengi sing ngangeni, Mbah. Wis ngono kuwi wong kowe dhewe ya sing ngundang. Ora oleh. Ngene lho, penyanyi jilbaban akeh kono mulih salen klambi ya. Gak oleh ngumbat aurat udo ngene iki ora oleh. Lho, Mbah, apa? Jenengan niku lho ngelokne kula udo ngeten iki. Jenengan apa mboten introspeksi? Jenengan niku lho nggih udo. Ya beda aja dipadakno. Lah nek aku wong tuwek engkek kaya ngene iki lho. Kok ketok wis ketok balunge ngene iki lho. Udo rita sapa to sing gelem rekosa aku. Kok gragas men ngono sajake. Tak kandhani ya. Aku ki veteran, aku ki wong larat, kesakat lan duwe apa-apa, Nduk. Aku duwe omah gubeng iki jlalah ya kobongan. Bandaku sitok-tok kari wedhus sitok-tok kuwi lho, kuru mencret pisan lho. Duweku ya mbok jenggot karo sempak iki to, Nduk. Iki tak syukuri alhamdulillah seiso rasane urip mulya, Nduk. Aja dipadane. Nek kowe iki wong wedok, ngono lho. Aku ki wong lanang wis tuwa, ora enak sing gelem karo aku. Kok keremen perkosaanmu, kok keremen lho. Kejaba nek modele wedok kaya kowe ngene iki. Matane dijogo awake, kono mulih. Salen, dadi penyanyi jilbaban kuwi akeh saiki kono. Ndang Salen. Nimpun ngoten, Mbah, kula pamit riyin. Ya wis, ana. Mangga. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kana Salen cepet tutup. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam, lo batun. Jelalah, weng. Napa, Bu? Alhamdulillah, le. Weki jadi banser barisan serbaguna. Nek iso, ya.
tetep melu benar-benarne akhlake bocah sing ora guna. Ya aku ngerti akhlakmu kurang 100% soleh, aku ngerti. Tapi sekirane kowe dadi bocah nem sing iso dikandhani, bala-balane sak pantaranku ya dikandhani ngono ya. Sebab sinerusne bangsa negara Indonesia ben iso luwih makmur barokah, kuwi ya kari para generasi penerus bangsa ini dikandhani ya le. Nggih, Mbah, nggih. Pun monggo tumut kali kula-kula openi mawon jenengan. Ya le, no, ayo ayo. Ayo, sik-sik. Pisan ta sik kata wis mulyoke. Nggih, pun nggih, nggih. Kula tasih nggih, Mbah. Ya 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 ya. Ayo Bu, Pak, pindah malih yo mregani para pahlawan merdeka dijawab sedaya nggih. Tangane diangkat yo, Pak. Sing jarang diangkat tangane diangkat sing dhuwur nggih. Ya monggo merdeka. Merdeka. Akan du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi wontenipun setelah kita merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-74 tahun, hikmahipun napa? Donga kita sedaya sebagai warga negara Indonesia, mudah-mudahan Indonesia semakin menjadi negara yang jaya, adil, makmur, sentosa, gemah ripah loh jinawi, tulus kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku, badatun thayyibatun warabbun ghafur. Allahumma amin amin. Ya Rabbal Alamin, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Inti acara telu niki nggih menika dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah utawa enek-enek sing aranane sasi Muharram utawa bulan Muharram. Enek-enek wong Jawa diarani sasi Suro. Enek maknane beda-beda, ya ora beda, tapi mengandung maksud yang sedikit berbeda. Contoh, nang apa diarani tahun baru Hijriah? Hijriah niku saka tembung hijrah, tegese pindah. Pindahe sinten? Kanjeng Nabi Muhammad kalian para sahabat Muhajirin saking Mekah tumuju dateng kota Yastrib. Kota Yastrib, dereng kutha Madinah, kota Yastrib. Terjadi pada tahun 622 Masehi. Nalika Kanjeng Nabi sampun rawuh datang kutha Yastrib, disambut kalih para pemuda-pemuda Ansor. Nek saiki Ansor ki sapa Mbak Karida? Ansor ki bocah lanange wong NU, wong Nahdlatul Ulama. Nek wedok cah nome wong wedok, wong NU diarani Fatayat. Tentarane wong NU Banser lho. Dados asal muasale bocah enom darani Ansor niku nggih saking Kanjeng Nabi hijrah dateng kota Yastrib. Disambut kalian para pemuda-pemuda Ansor dengan penuh sukacita. Kalih napa? Disambut kalih selawatan serokolan. Ngertos selawatan serokol? Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Niku salawatan sing gawa nggih para cah nom-nom Ansor, pemuda Ansor datang kota Yastrib. Lah nyambut Kanjeng Nabi penuh dengan sukacita. Makane nek jaman sakniki salawat sekolah niku biasane nalika manten anyar temu. Nggih napa mboten? Pas arep bandem-bandeman ngono kae lho. Biasane enek-enek hadroh niku selawat. Ya Nabi salam alaika. Dadi kaya to nyambut manten anyar penuh dengan rasa suka bahagia. Lho, Kanjeng Nabi nggo ngoten. Disambut kalian para pemuda Ansor termasuk para penduduk pemuda napa penduduk-penduduk kota Yastrib itu penuh dengan sukacita. Memang sangat sudah diharap-harapkan. Lho, bareng Kanjeng Nabi sampun menetap, menetap datang kota Yastrib. Sing pertama kali dibangun dening Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bangun masjid, Bu, Pak. Sing pertama, Kanjeng Nabi bangun masjid. Nang apa masjid? Yo kanggo salat berjamaah termasuk simbol persatuan umat Islam. Bareng masjide wis dadi. Senomer loro, Kanjeng Nabi bangun pasar. Lho, Kanjeng Nabi yo bangun pasar barang Mbak Karida, nggih. Lah nang apa? Cepot. Lah yang apa Kanjeng Nabi kok bangun pas
tempat muamalat. Muamalat kesejahteraan bersama. Jadi orang mau mikir Islam, tak? Yo mikir penduduk liane barang. Lo kesejahteraan bersama Kanjeng Nabi bangun pasar. Bareng pasar wis dadi. Senomor telu Kanjeng Nabi bangun negara. Nembe bangun negara, negaranya dinamakan negara Darussalam. Negara Darussalam artinya negara kedamaian. Enak sing takok ngeten. Lho, Kanjeng Nabi iki lak sing gawa Islam. Kudune nek bangun negara ya diarani negara Islam. Nang apa Kanjeng Nabi kok malah dene negara Darussalam? Kudune bangun negara kan dijenengi negara Darus Islam Mbak Karida. Sebabipun apa? Kanjeng Nabi kok negarane ora dijenengi negara Darul Islam, tapi malah negara Darussalam. Sebabipun nalika Kanjeng Nabi rawuh dateng kutha Yastrib, dereng sedaya penduduke agamane Islam, dereng tasih enten agamane Nasrani, Yahudi, Majusi. Majusi niku nyembah api. Makane Kanjeng Nabi toleransi. Oh iya ya. Aku ki lho pendatang, pendatang baru. Aku iso mbangun negara, iso disambut apik. Kudune aku yo ngregani penduduk asli kene. Terus sampe naik dhewe aku arep mbangun negara Islam kan yo ora apik, ora etis. Pemane ning kene urung kabeh Islam wis. Nek ngono negara kita jenenge negara Darussalam, negara kedamaian. Yang apa dari negara kedamaian? Karena adanya perbedaan agama tetapi mau rukun bersatu. Dadi negara semaju. Ditiru Indonesia. Indonesia niki ya negara Darussalam. Nek Indonesia dinamakan negara Darussadah. Napa negara Darussadah? Negara kesepakatan. Kesepakatane sapa? Ya para pahlawan pian, para kaya alim ulama pian, termasuk pemuka-pemuka agama terdahulu, ya ora Islam tok, ya Kristen, Hindu, Buddha lan sak piturute. Lho, bersatu. Ben Indonesia iki iso maju senajan to beda-beda. Makane jane negara Darussadah, negara kesepakatan. Niru Kanjeng Nabi Muhammad. Makane ngene won sewu. Umpama, Bu, Pak, zaman sana kita nembe panas Indonesia khususnya Pancasila itu akan diubah menjadi negara khilafah. Jujur, nek Karida dhewe arep kula wong Islam orita, kula wong Islam orita, kok Pancasila arep diubah dadi negara khilafah, dadi diubah dadi negara Islam, kula mboten setuju. Kula mboten setuju. Sebab apa? Sebab apa Indonesia bisa merdeka itu bukan hanya pahlawan orang Islam saja. Bukan, tapi dari berbagai para agama. Loh, makanya kudu saling regani. Termasuk enten ormas. Ormas ingin menghancurkan Pancasila. Makanya jenengan, Bu, Pak, senajan to Indonesia niku wis merdika. Awake dhewe niku kudu waspada. Sebab apa? Banyak ormas di zaman sekarang yang ingin menghancurkan Indonesia, mengubah Pancasila menjadi negara khilafah. Loh, orang melu berjuang. Karimele pendatang baru sampe nae dhewe arep ngubah Pancasila dadi negara khilafah. Mergo napa? Duweni nafsu serakah, kesusu muluk, meruhi barang kang melok, atine pengen melek, mentolo. Lho, mentolo mripate akhire ora iso melek, ora iso milah lan milih endi sing olok lan endi sing becik. Makane ngati-ngati dhewe dadi wong Indonesia, aja gampang terprovokasi. Nggih, Bu, nggih. Nggih, Pak, nggih. Napa malih enten penyebaran berita hoax? Ngati-ngati, iso mawon berita hoax niku ya sengaja kanggo napa? Ingin menghancurkan bangsa Indonesia, ben Indonesia niki pecah. Pokoknya ngati-ngati, berita asal usul neng di mawon nek saged ditelusuri riyin. Ngeten nggih, Bu? Ngeten nggih, Pak? Demi apa? Ya demi negara kita Indonesia ini. Loh, Indonesia niru Kanjeng Nabi, negara Darussalam. Loh, bar Kanjeng Nabi wis mbangun negara Darussalam, selanjutnya Kanjeng Nabi mengubah kota Yastrib menjadi kota Madinah. Madinah niku saka tembung Madaniyah. Madaniyah niku tegese bermacam-macam ras, suku, budaya. Indonesia niki ya termasuk apa negara Madaniyah.
Indonesia ini kan bermacam-macam ras, suku, budaya, agama. Sing paling menonjol yo agama. Saliyane enek Islam, Kristen, Hindu, Buddha, Katolik, Konghucu, lan sak piturute. Gimana pembahasan? Alah rasa aduh-aduh. Islam dewe niku mawon lho, alirane beda-beda. Gimana pembahasan? Enek NU, NU kula jenengan ya tadi NU, enek Muhammadiyah, LDII, ATM, apa MTA? Salah-salah MTA, lansak itu rute. Bermacam-macam. Nah, senajan Indonesia ini bermacam-macam. Nyawa pokok isu aman damai negara baladil amin karena adanya Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Enake yo ning Indonesia tok Bu Pak. Makane adewe niku kudu bersyukur iso urip ning gone Indonesia. Lho niki lho sejarah diarani hijrah. Niku tegese pindah. Lho, bareng diarani bulan Muharram. Nang apa diarani bulan Muharram? Muharram niku tegese bulan yang dilarang atau diharamkan untuk berperang. Napa kok gak oleh perang Mbak Karida? Sebab cerita sejarah nalika bulan Muharram, tepatnya pada tanggal 10 Muharram utawa 10 Hijriah utawa 10 Asyura. Loh, Asyura iki beda Mbak Karida. Syura asline, Bu, Syura niku saka tembung bahasa Arab Asyura. Asyura ning mergo ilat Jawa arep muni Asyura angel makame dadi Syura. Ila Jawa niku nggih ngoten niku. Lho, bukti di Senen dadi Senen, Salasun dadi Selasa. La haula wala quwata dadi wala-wala quwata. Ramadan dadi Ramelan, ya hayu ya qayyum dadi ya kayumu ya kayuku. Syafaat dadi supangat. Rohata ini dadi roke ngatini. Wajar wajar tarah yo ilat Jawa dimaklumi. Lah tepatnya pada tanggal 10 Hijriah atau 10 Muharram atau 10 Asyura, 10 Syura itu terjadi pengepungan dan pembantaian cucu kesayangan Nabi Muhammad. Sinten? Imam Husain. Imam Husain niku dikepung kali dibantai kali tentara munafik sapa Yazid bin Muawiyah. Berarti pengepungan itu terjadi mulai tanggal 2 sampai 9. Berjalan normal. Berarti cucu Imam Husain, nopo cucu kesayanganipun Nabi Muhammad Imam Husain, kalian rombongan keluarganipun jumlahe 103 wong. Dituntut karo tentara munafik, pakaiannya Islam. Ngakune jaga Imam Husain. Berjumlah 5000 bala tentara. Bayangno. Wong 103 dikepung karo wong 5000 bala tentara bersenjata lengkap, otomatis ya jelas. 2 sampai 9 Hijriah berjalan normal, biasa seperti rombongan orang Islam yang saling mendukung satu sama lain. Ning pada tanggal 10 Hijriah nalika nglakoni salat berjamaah, sing dadi imam sinten? Imam Husain. Nalika nglakoni salat berjamaah, Imam Husain dados imam. Allahu Akbar. Ketika itu juga tentara Yazid bin Muawiyah, tentara orang munafik mengepung dan membantai semua rombongan keluarga, termirise malih semua rombongan Imam Husain dipenggal kepalanya. Tidak terkecuali kepalanya Imam Husain itu sendiri. Atas cucu kesayangan Nabi Muhammad dia dipenggal kepalanya. Termirise malih, Bu, subhanallah, masya Allah, kepalanya pun Imam Husain garis dipenggal, ditusuk kalian tombak tu, ditusuk terus napa? Diarak, diarak kalian tentara Yazid bin Muawiyah penuh dengan sukacita. Ye, aku berhasil membunuh cucu kesayangan Nabi Muhammad lo. Kepala ni pun Imam Husain dipenggal, ditusuk tombak, diarak keliling Kufah utawa tenggini Padang Karbala. Subhanallah, masya Allah. Lo, makanya yang genuin saya bu, nenek senarani. Musuhe wong Islam ki sing paling medeni kuwi ki wong kafir menurut kula mboten. Senes. Musuhe wong Islam sing paling medeni dudu wong kafir. Ning wong munafik. Lho, kok saged bakarida? Sebabe napa? Nek wong kafir pedangnya hanya satu, menyerang hanya dari depan. Nerang saka ngarep adewe saiso nglawan, Bu, saiso nangkis.
Tapi nek wong munafik, pedangnya ada dua. Tidak bisa membunuh dari depan, ya dihujam dari belakang. Nek jaman saiki wong munafik Islam tipe yo enek enten kathah tasian sak pirang-pirang. Contoh, ngakune umat Islam, umate Kanjeng Nabi Muhammad, tapi gak gelem nglakoni salat, gak gelem nglakoni sembahyang. Enten apa mboten? Khususnya gak gelem nglakoni salat berjamaah, datang masjid utawa datang musala. Enten apa mboten? Ketoke gelem nglakoni salat, ning salate program tahunan. Lho, sembahyange program tahunan nalika dina riyaya karo Idul Kurban. Enten apa mboten? Yo niku salah satu orang Islam yang munafik, berpakaian Islam tapi meneng-meneng ora patek seneng karo Islam, bahkan ingin menyerang Islam. Contoh, kula critani, Bu. Kula kan gadah masjid Al-Abror. Jenenge masjid son banter niku ayo wajar. Nggih napa mboten? Ben padha krungu nek wayahe azan. Ning sanyata enek tangga kula tengen kiwa ngarep samping ranjawa masjid blas. Bahkan napa? Speaker niku napas dipedhot. Speaker masjid iki kan dak napas dipedhot. Jarine apa? Brebek ki wong turu. Ayo kocelok kentek ta iki. Aku ne Islam. Ning bareng duwe gawe lho ngundang tayuban. Sampai jam 1 bengi karo dem-deman. Wah. Mantep ya, mantep. Ya ngono kuwi. Gek sone jenengan ngertos, sone niku dipajang tenggene ngarep omahe Dek Karida. Nalika wayah azan maghrib, azan isya randang dipateni ora terusne ae dadi napa? Sing masjid Dek Karida Allahu Akbar Allahu Akbar. Gure teke darakana. Lah ya kocelok kang ngene akhire. Jadi azan versi kalih tembangan ya Allah. Makanya kudu ngati-ngati karo wong munafik jamaah sakniki niku kan asak pirang-pirang subhanallah. Lha niku Bu, Pak, makane ketika di bulan Muharram seperti ini alangkah lebih baiknya adewe khususnya wong Islam, khususnya wong Indonesia dhewe nalika sasi Suro bulan Muharram utawa tahun baru Hijriah ngeten iki dilereni ke dilereni Pak nopo leren ke ora bukane mari sale mboten dilereni ke leh seneng-seneng umbar hawa nafsu lan angkara sebab nopo ketika di bulan ini ketika di tahun baru Hijriah khususnya pada tanggal 10 Hijriah itu memang tanggal ujiannya para nabi, tanggal ujiannya para nabi, ora mau Nabi Muhammad, Nabi Musa alaihi salam dikejar-kejar oleh Raja Fir'aun sampai Laut Merah. Niku nggih terjadi pada tanggal 10 Hijriah. Nabi Ibrahim alaihi salam dibakar hidup-hidup juga terjadi pada tanggal 10 Hijriah. Nabi Yunus alaihi salam ditelan paus secara hidup-hidup yang terjadi pada tanggal 10 Hijriah. Khususnya nabine awake dhewe Nabi Muhammad nalika 10 Hijriah kelangan cucu kesayanganipun nggih menika Imam Husain. Lho, keluarga tercintanya dibunuh dan dibantai oleh orang munafik. Makane nalika sasi ngeten iki Kanjeng Nabi khususnya Nabi Muhammad niku nembe